mergo kula ndek. Nak kula ora dikek kursi darani kaset. Nak kula dipasang kursi kersane iso ndelok-ndelok sing adoh. Nak ana sing rada ngantuk aku wajib larek. Berarti sing ngantuk wis basa nyawang aku. Wonten ngoten barang wong wae. Pramila Kanjeng Nabi ajarane mboten enten sing angel, mergo Kanjeng Nabi wong mboten enten Kanjeng Nabi perintah salat kok ngulet mboten enten. Perintahnya mesti enten sak embel-embel sak mampune. Salat ngadeg nak mampu, ora mampu linggih. Udunen miring. Nganggo nutupi aurat, nak ana sing dienggo tutup. Wong nek sawah katok-tok, ya dienggo dengkule ketok kaya krasa. Kacake ku ketetelekan manuk jek udan. Lah niku nek ketok kaya condong. Ngoten niku untuk ganjaran iki. Ya njaluk aku dhewe ya njaluk kok. Ora model Islam-Islam kene sing galak-galak. Haram, bid'ah, neraka. Nerakane sapa? Lho kok enak men Kanjeng Nabi saja tidak pernah mengonok-ngonokkan orang. Ya Allah, ya dilingi niki, muga-muga dadi wong nggih. Dados mangke kedah ngwongno wong. Lho Kanjeng Nabi wong kok pernah sampean goleki ajaran sing angel, poso nak kuat. Nak mboten kiat. Ora usah poso. Zakat nak duwe, nak mboten duwe napa? Zakat luwa haji nak mampu. Ora mampu nekami kajatane wong Islam, padha karo untuk ganjaran kaji sak umrohe karek tuku ketupu teh. Nak mentolo. Ibu-ibu barang gak digampangno Kanjeng Nabi do nantang perkara. Wong wedok ngune nam dindaki sing pacik-pacik mawon, kalih nglayani garwane sing sae. Nak ngoten e? Non. Dan iku mangke mlebet swarga bebas milih pintu. Kadang-kadang domba sangkala, wong wedok di bojo garwane ten omah kok poso Senin Kemis, poso Rejeb, poso Suro tanpa izin. Sae napa mboten? Pramila redaksi Quran niku amal sholih. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus shalihat. Tek suwarane. Wa amilus shalihati annalahum jannat. Al ayat. Dilu-dilu bu elok al ayat. Ngene iki ya ana wong Islam anyaran al ayat. Oh gak al ibu, ora roh dheke. Apa al ayat mbah. Allah. Kasih gambar kabar gembira wong sing iman lan amal enten niku wong sholih kok. Sholih niku patut pantes. Tetap setia di layar TV Anda karena Hiswan akan kembali hadir dengan tausiah ini saya Kiai Haji Syarofuddin Ismail Qoyimah. Wa ma muqaddirul ladzi ya Rasulullah qala al maut al maut al maut. Maka protes. Ya ibu poso sunat kok gak boleh. Nak kowe pengen poso sunat melok wiridan pengen mlebu toreko aja jadi polisi. Ya kok ngutang arep sing gampang-gampang wa yasiru wala tu'siru wa basyiru wala tunaffir. Dipermudah jangan dipersulit, kasih kabar gembira jangan dibuat lari. Pramila kadang-kadang sakisane. Kula ana mlebu Islam monggo jamaah kali kula. Mboten saged maca apa jenengan gadah apalan napa? Bismillah tok yi. Ya bismillah ae diwaca toke aja mbok katotok. Angsal yi to. Nggih angsal ganjaran engko njaluk aku dhewe njaluk. Allah. Iki kadang-kadang saiki do ngapling-ngapling swarga bid'ah. Ngono saiki malah tekan dindi. Jare tahlil ora tekan gone. Lho ora tekan gone nak sing ireng goblok mau ya ora tekan gone. Dhuwit 10 juta sing transfer cah TK ya tekan bakul perlindungan. Nggih mboten. Lho kok dikira hadrat ibu alamat address ta. Lah kok Kanjeng Nabi sing dicucuk iku kantor pos. Lah kok sing imame kok dikira salaman templek iku prangko. Nah prangkone gambar ketek suwi. Allah dan perkara gampang kok dadi ngel-ngel nggih ziarah kubur ngelingno mati dados kol iki kejaba ngalap barokah nggih eling nak bakale
subu majalisakum bimukaddiril ladzat. Matur sahabat wa ma mukaddiril ladzat ya Rasulullah. Qala al maut, al maut, al maut. Nasihat yang paling unggulan namun kali an-natik wal Quran was samit wal maut. Nah wong dinasehati Quran mboten mempan. Dinasehati kematian ora tegas, sudah tidak ada nasihat yang lain. Sapa deling-eling? Undur ilayya bi aqlika. Eh? Wa anal muhayyalin aqlika. Aku do nyawang kok aku nganggo akal sehatmu. Aku disiap nunggu gotong koe. Wali-wali niku mboten enten nyuwun rezeki sing kathah, halal barokah gampang golekane korupsi. Wali-wali muk rengeng-rengeng. Kenal Rabi'ah, Bu? Rabi'ah Adawiyah tepang. Wali putri nak dahar niku madu cendok cilik. Nggih, ngunjuke air mata. Nak dalu rengeng-rengeng. Atfi ladal qal bisadir ridha. Kenapa? Ya ngono jaluke rezeki akeh. Wa innamal ayyam mithlus sahab. Tufianin nas sana talati wa kullu ma fil kaun min sanati wa anta majlahu wa anta allazi tara badi'asun fi ayati. Ngekali wali geliki ilmu-ilmu yang dilakoni wali namaliyae ku mboten, Bu. Bu. Nomor setunggal termasuk mengendalikan nafsu. Lan nafsu niku kelakuane kados bocah. Ini kunci lagi, dileng-leng lagi. Lalu awake dhewe sadar, enak ana kanca dereng ati, ampun dipaitu. Mergo duwe, duwe nafsu. Nak malaikat apik, kula mboten gumun. Mergo malaikat mboten dipasang nafsu. Nak malaikat dipasang nafsu iso kacau. Nggih napa mboten? Jabut nyawa jane tekdire jam 10, malaikate telat. Ya malaikate ning ndi? Ning kafe. Loh, lho kok ning kafe? Lah duwe nafsu kok. Pramono nek ana sing ning kafe, ning ndoli wis saiki wis ilang kabare. Niku mergo nafsu ndak boleh dipaidu. Kudu dikandhani, dielingno. Nak ngelingno kudu dasare dasar sayang. Wau sing didhawuh Nabi elok. Keluarga kalau anak niku wikoyah jenenge. Nak kali sepodo-podo Islam jenenge amar bil ma'ruf nahi anil. Nak dateng wong sing urung mlebu Islam jenenge dakwah ilal khair. Wonten bagane dhewe-dhewe. Nak jenengan buka Quran nggih. Dasar Al-Qur'an gampang. Nak gelem lakoni. Napa kira-kira napa? Disolawati. Kula dalile Quran. Wallazi yusalli alaikum wa malaikatuhu liukhrijakum. Ora ngoten e? Liukhrijakum minadh dhulumati ilan nur. Wa kana bil mu'minina rahima. Nabi Adam nalika pisah kalih Nyai Hawa saged kepanggih niku ngangge waosan napa ngangge SMS-an. Lha wis ngerti ngono kok. Rabbana ya rabbana rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tak niku lek kepanggih mboten. Yen derenge ten HP. Nggih, Bu. Nabi Yunus duntal ilang ten jero segara bengi ketutupan ombak. Medal ngangge waosan napa ngangge katrol. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minal zalimin. Kula ngangge bukti. Nabi Ibrahim diuncalna raja.
Namrud diobongno bang geni dhek ora wani nyedak terus gawe plinteng. Terus plinteng. Cara mriki napa? Ketepen. Buareng diuncalno. Anget napa mboten? Nganggo waosan napa nganggo es? Maca napa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Adem. Sing diwaos Nabi Ibrahim dan pernah dibaca Kanjeng Nabi sakabate setelah perang Uhud ditantang wong kafir. Nah niku dinggo wiridan marai cukup. Haluni hal ta'ishu ilal fajri. Kenapa? Nah, ora apal ora gelem ngateti. Dong golek sangu takwa sira ya. Muga nek wis manjing sore kowe ora roh, engko pajar bisa menangi urip ta ora. Iku mau nonton takdiri Allah Ta'ala kados nyanyiane jenengan lho sing penak uripe ayem niku tutupane ra kabeh dinadir rek rumangsa aman dununge rasa tandayen wujude ya apa sabar nerima najan bas kabe tinak dir sadeng abangeran akabe asange apa sampe nyekel nang ratan lho wong sitok cekel rukune iman piro kak 6 terakhir tedire Gusti Allah yakin napa mboten saestu yakin. Yakin kula paringi contoh. Nggih meh bodho blonjo ten pasar nggawa dhuwit 5 juta. Anake cilik melu bareng liwat jembatan iline banter ana kaya prau-prauan dhuwit dijaluk mboke ora ana tak gawane Bu ya diuncalno ning mriku. Bareng tekan toko ndi dhuwite cung tak guwak ning jembatan ngamuk mboten. Ngamuk mboten. Ah ya ora percaya tedhir. Nak yakin mboten ngoten. Dhuwit endi cung wis tak gua anak dilus-lus mulai karo nyanyi kabeh tinang dereng saking pangeran. Lho kok anak dikaplok kok pior ndase dhuwit ora balik iku goblok. Heo. Kapan tah bangsa Indonesia bisa yakin takdir? Apal. Nak dienggo jawab ujian nasional lulus. Percaya mboten? Iki nak percaya takdir kados dalu niki tulisane Kyai Haji Mustofa Bisri Rois sing teko kok caiku kabeh tinang dirasaking abangeran geduga te ora geduga takdire Gusti Allah Taala enak nepsu niku kados bocah cilik dieling-eling nggih cah cilik niku tidak bisa membedakan antara yang asli dan tidak asli. Iwak tenggene rembang ku sekilo 3000 tembiku kok atusan jebulan sing ngetokno iku cah wedok roke cekak. Aku gak ndelok kancaku ndelok. Aku ndelok dosa. Kula goleki kacamata kelalen. Nanggo kacamata kan ora patek dosa wong ana kacane kok. Lah nek wis kelalen nggawa kaca ya kudune kedep-kedep. Kedep niku melek campur merem. Nak pas merem ora dosa, nak melek dosa paron-paron. Iku lumayan niku. Oh, zaman ngene kok ora entuk dosa mboten saged lho nggih. Sing penting mboten dijarak. Wong Gusti Allah nggih murah kok. Nak ngamal apik nembe rencana ampun entuk sae dereng mangkat lah. Sekali-sekali make khole Mbah Mursid to tapi gak mangkat. Dibel panitia ora do mangkat gak aku entuk siji lah kok. Nak mangkat tambahi songo minimal. Munggah malih 700. Nak ikhlas tambah krawukan koyo pasir tambah dhuwur ikhlas. Ya Allah, dieling-eling nggih, nafsu koyo bocah kepinginan sampai eling-eling. Mangke semare kacur ali. Jane bentene napa leh ngangge gelang emas kali gelang karet. Wong nyanyiane uripe ayem rumangsa aman. Dunasa tanda yen kita ciptakan Indonesia aman biar ayem. Wis gampang kan contoh sing sitok nggo gelang emas sak dadak.
sing sitok karet nitih bis sing ngantuk sing pundi? Sugih pundi wong pundi? Iku sugih goblok apa piye iku? Dan berarti enak mas napa enak karet? Direngaken, Mbak. Dan lho kok karet mas ya? Wonten ngono karet mas iki. Wis mulai mleko iki. Ayo jujur mawon uripe ayem rumangsa aman. Tenjero bis kok nganggo gelang karet aman. Dilorot-lorot tuwa wis jipuk sisan kono sak katokku sisan. Wong ora nggawa apa-apa. Sing nggawa emas gak iso turu. Sing karet wis tangine dereng 1000. Emah nak gelangku ilang piye? Kowe gelem ngijoli, goblok piye ngijoli? Mulane aku nganggo karet gen aman. Ayo milih pundi? Nggih mboten. Nggih, karo Gusti Allah nyiapno tinggi, disiapno getih kotor gen ditotoli tinggi awake sehat. Sakniki galar pun mboten nonton sing wonten kasur busa. Kasur busa kaceke napa nak dituroni sing kempet. Nak kasur galar sing kempet gegere. Kaceke mok niku. Bengi padon karo bojo esuk-esuk kekelen karepe dhewe. Mergo gegere kotak-kotak. Riyen kathah tahajud ditotoli tinggi, dipicet, diambung segere ra karuan. Saiki tinggi wis dinteki ora ndi omah aku do mati. Terus akhirnya getei ana sing mangani mergo tinggine entek muncullah penyakit darah tinggi. Ya Allah, nggih, mangkane hidup sederhana. Pun muga-muga nggih manfaat sing kula omongno nggih dados ilmu ingkang manfaat barokah. Mun ngertos maknane ilmu manfaat barokah. Lu dereng kok amin. Ilmu manfaat barokah ilmu ingkang saged nyatetno awak dateng Gusti Allah. Ngoten Bu nggih. Mun nggih Al-Fatihah. Mbak Mursyidi ini adalah sosok pejuang Islam yang datang katanya ahli sejarah itu datangnya dari daerah